Neng kelas sakwi semulai sekolah, Indira Salma Marisa lan Nela lungguh neng kelas, banjur guru melbu kelas. Para siswa, Ibu arep ngumumke dina Senin bakal dianake lomba cerdas cermat ning lantai dhuwur sekolah. Sing kepengin melu, monggo nyiapke awake. Sakwi sengumumke, guru banjur metu kelas. In, kepiye miturutmu? Kowe gelem melu lomba kuwi ora? Hehe, menurutku menarik, Ma. Ning aku rada gugup. Aja kuwatir, In. Kowe kuwi pinter, mesti iso. Iya, In. Nek kowe melu, sekolahnya dhewe mesti bangga. Kabeh podo moco buku neng perpustakaan. Ayo padha sinau sing sregep. Lomba iki ora main-main loh. Aku maca buku matematika, ben duwe paham. Aku maca pengetahuan wae ya, ben ora blank pas lomba. Matur nuwun kanca-kanca, kowe kabeh wis gelem nulungi aku. Indira sinau dewe, lan ngendiko dewe. Aku kudu iso. Iki kesempatan kanggo mbanggake sekolahan lan wong tuwa. Indira katon gugup, konco-koncone nyedaki awake. In, kowe kudu percaya nang awakmu dhewe. Kowe wis nyiapake kabeh. Eling, aja kesusu. Waca soal kanthi tenang. Semangat yo, In. Awak dhewe kabeh ndukung kowe. Banjur guru maju. Lomba cerdas cermat diwiwiti saiki. Monggo dikerjake kanthi jujur lan tenang. Indira mikir lan nulis jawaban. Banjur guru maju neng ngarep, nggo ngumumke sopo pemenang lomba. Sawise diperiksa, pemenang lomba cerdas cermat yaiku Indira. Alhamdulillah, matur nuwun Gusti. Alhamdulillah, kowe pancen pantes, In. Iki hasil saka usaha lan kerja kerasmu. Saiki kowe dadi kebanggaan sekolah. Matur nuwun kanca-kanca, tanpa dukungan panjenengan kabeh, aku ora bakal iso tekan kene.